opa Romeo dan Santet. Warok Brojo Musti. Apa? Alah sogok alah rik. Pasang remaja jatuh cinta di bawah surat Dewi Asmara. Sinari cahaya purnama. Remen apa mboten? Nyanyi bareng purun. Lagu niki wau. Wani piro. Nggih, nyanyi bareng niki wau. Leres. Taksih. Sepasang remaja jatuh. Jatuh nandi. Jatuh neng Kodam gitu. Ternyata masyarakat Surabaya bisa semua lagunya Kus Plus. Tepuk tangan untuk panjenengan semuanya. Lapangan Kodam digawe parkir tronton. Selamat malam penonton. Tronton nang pinggir sumur kanggo penonton tak dongakno panjang. Amin Allahumma. Ijine ma bos, ijine ma kebah, usbone mase, lala baba ne jelas, lala baba ne jelas, lala baba ne jelas. Ayo, iki mesti tiktokan anak-anak ini, ayo geraknya. Ijine ma bos, ijine ma kebah, usbone mase, lala baba ne jelas, lala baba ne jelas, lala baba ne jelas. Ayo Mas Deta. Ini pasti semuanya bisa ya. Ya ampun. Mana Mas? Sacaritakan pada bintang-bintang, sepanggil saya. Seneng? Seneng apa ndak? Apal? Mboten apal? Podo Bu, podo gak apale. Kula ten ngriki niku ngenteni pacar kula. Jenengan semrep napa mboten? Pacar kula niku ganteng. Wireng. Ning kula seneng karena cinta itu tidak memandang fisik, nggih napa mboten? Kados lagu sing ten ngajeng wau sepasang remaja niku kan mboten memandang fisik, leres napa mboten nggih to? Apa maneh umur-umur sak menten iki kemampuwe. Masih aku duwe bojo ning mesti sering niki kula mboten cerita sing wong nang kene apa sing wong nang omah. Kula lho seneng bojone wong. Kan isin sakjane niku isin ning kula pun kadung cinta itu apa? Apa artinya cinta? Apa artinya cinta? Gak ero. Nggih rasa-rasane kudu ketemu. Dienteni kono iku kudu ketemu. Paribasane mangan sak mangan iku mesti ana wajahe pujaan hatiku. Seneng iki mboten nangis, seneng niki seneng. Paribasane njokok mangan nggo piring iku ana raine dheke. Bahaya jelas. Paribasane mangan sak mangan nang wakul. Sego iku lho rupane dheke lho. Ya aku ndani oleh muluk. Ngenteni. Kapan yo iso ketemu pujaan hatiku? Rasane lek wis ketemu atine deg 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 ser. Deg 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 ser paribasane udan lek koyo ketekan bedek duar. Saking senenge ki mesti ngrasakno sing nom-nom.
Kaya apa jenenge jatuh cinta tidak memandang usia ataupun fisik. Masih aku kaya ngene, ning aku sayang karo dhek. Ya iya. Jenenge apa-apa iku mesti diperjuangkan. Ya ampun ya. Paribasane digaekno puisi. Mangan iso gak doyan. Kuwareken kok ketemu dhek iku warek. Ya ampun. Nang dise sampean iki Mas. Tak enteni lho. Ning lapangan Brawijaya karo dulur-dulurku Surabaya sing dadi saksi. Cintaku terhalang jembatan Suramadu. Yo gak masalah ono jembatan terus rono ketemu. Galau, bener carane arek saiki galau. Ning ya apa maneh tidak bisa dipungkiri. Namanya cinta terlarang. Arep ketemu yo dadak. Janjian dhisik. Ketemu nang kono yo Mas. Iya, Dek. Ning dilalah sampe saiki ngenteni sakmono suwene gak teko-teko. Bahaya. Ngenteni sampe garing, diudani, dipepet teles, dikum yo mamel. Sakno. Beb. Beb. Bebek. Mas Andi TB. Preman dungu rase. Jenengan ngerti napa mboten Andi TB? TB niku napa? Telek bebek. Tekon diae sampean rene. Rene. Monggo Mbak Ambung. Kok iso mbok ambang mbok ambung. Rene. Wis telat. Lah telat sediluk wae. Telat dilu apa iki mono waktu ya? Rene. Wong lanang iki kudune tanggung jawab. Aja muni telat-telat. Iya sorry. Sorry apa? Maaf sayang. Maaf. Aku iki wis ngenteni 2 jam lho, ya. Kok iso rumangsamu, Ya ampun. Ngene iki, lanangan kaya ngene iki dibanggakno apa? Deloken mbok ngaca, aku nun sewu, aku sungkan sampean ambek Pak Rasio. Ngapa? Ngeraimu kaya bakso beranak. Bakso beranak ngene, bakso beranak. Ibu-ibu ning kene lo ngerti. Apa? Latu-latunya. Latu-latu wong lanang sing tanggung jawab janji jam piro, tekone jam piro, telat-telat maksudmu apa, Aku wis gak sabar ngenteni awakmu ket mau, sampai aku nelongso. Wong-wong kene ngerti nek aku ngenteni awakmu gak teko-teko kaya ngono, kok niku ya apa? Terusno, wis wani karo aku, ngenyek ngremehno aku kaya ngono, Wong lanang apa kok iso Lambene kayak banyu mop nek ngomong. Lah jenenge Ngomong kok ana titik komane ora kok bablas ngono ae. titik kono apa? Aku telat ngerti udan apa ora? Apa? Udan. Alasan udan long penonton sakmene kaya udan yang awet. Kon mek teko janjian teko kono ae udan-udan telat, Ngene lho. Bolone iki. Ibu-ibu bolokku pastinya. Ibu-ibu kok kene sing nontonake bapak-bapak. Mas-mas bolokku kabeh ya. Ya lho, wong sakmene iku ngerti kabeh. Kaya apa to gantenge Mas Andi TB. Alah. Rapnya takonono. Mas Andi TB niku ganteng napa elek? Rungokno. Rungu prawe. Iki sing sebelah kene, jajal sing sebelah kene. Minggir kon. Alah sing Nuwun sewu Pak Bu, Mbak-mbak, adik-adik. Mas Andi TB niku ganteng napa elek? Alah iki lho bolomu kabeh, jajal sing kene. Ya ampun sik kurang ae. Nuwun sewu yang sebelah kiri panggung.
kupingmu? Jawabane apa? Lah yo elek. Ya mbok sadar he, awakmu iku tak senengi kaya ngene iki, ya bersyukur. Bersyukur apa? Aku jane arep dipek mantu karo Pak Rasio ora sida aku. Dipek mantu karo putrane Pak Rasio. Jelas to? Ya gak kolu ndi Andi. Lah nyapa ora kalo? Ya delok rupamu kaya ngono kok iso. Wong aku arep digawe tumbal. Aja guyon. Ngene lho sayang. Ini sayang-sayang apa? Aku telat ngerti apa ora? Telat-telat lha apa gak? Perkara udan aku nek ana udan aku trauma, apa meneh ana gluduk. Loh, ya ampun Mas sampean trauma perkara gluduk. Perkara aku kelingan zaman dilairke mbokku. Heeh, ceritane. Zaman semono mbokku iku wis bobot aku 9 wulan 10 desa. 9 wulan 10 dina. Ayo aku manggon ning desa ora kuat wis perabas liwat sawah. Dilelas udan riwis-riwis. Lah kono bedhek tiyer. Mbokku semaput plek, aku metu separo. Jrut. Aku ning kono karo tingak, tinguk, tingak, tinguk. Ya apa Mas? Sampean ono bledek. Tiyer. Mbokku semaput plek, aku metu separo. Jrut. Aku ning kono karo tingak, tinguk, tingak, tinguk. Jan kaya nyambik kuwi lho aku. Ya ampun sampean laire kaya ngono. Ya ampun kena bledek sampean metu. Tiyer. Mbokku semaput, aku metu separo. Jrut, terlalu. Tingak, tinguk, tingak, tinguk. Ceritane kaya ngono. Sampean kena bledek lair metu. Aku metu separo. Terus metu separo. Aku karo tingak, tinguk, tinguk. Lah kono bedhek neh tiyer. Aku wedi terus mlebu neh. Dadi genep bedhek ning 10 mbokku jaetan 200. Karo mlebu metu. Anjane kalau ndelok model-modelanmu kaya ngono Kowe ku ngerti nek aku ora ngerti alamate mbok di WA. Aku iku wis WA sampean mesti kon gak nggawa HP ya, he. Wong aku wis WA, gak mbok waca mesti. WA opo lho? SYN, SYG, PSSDMN. Opo kuwi? Sayang posisi di mana? Ya mbok ngerti ngono iku tak WA. Basa gaul deh. Loh, ya kan Tak balesi mosok ora mbak waca. apa? AKLGDJLN. Apa? Aku lagi di jalan. Ya tak bales sih. Piye? CPT ake DWK. Apa kuwi? Cepetan aku dhewean. Tak balesi neh apa? STWE. Apa? Santai wae. Obare ya sik bengi. Ya tak bales sih meneh. Apa? JGN LP DWK. Apa? Jangan lupa bawa duit. Terakhir tak balesi no. MTM. Apa? Matamu lho. Ya ngono iku lho Mas sampeyan iku wong lanang jarene sayang karo aku. Sayang. Di MTM. Ora sayang. Kowe ku ngene lho mestinya kita tuh menjaga keharmonisan. Keharmonisan Kowe riyo ya ora ning omahku. Ya sampean iku sing gak nang maku, lebaran kudune ku ya awak dhewe saling maaf-maafan jarene cinta mbak aku. Aku riyo 3 dina sadurunge karo sabare ku sibuk aku. Sibuk apa, Mas? Sak minggu riyo kuwi sibuk tenan aku. Sak minggu Riyo ku sibuk tenan aku. sibuke apa? Anu apa jenenge Ramatama open Ora. house. Aku Kemis melok riyo nyepi. Jumat melok riyane Muhammadiyah. Sabtu melok riyane NU. Minggu Ning gereja Senin, ngurusi MBG, Selasa. ngurusi Bank Mekar. Aku sibuk tenan aku. Aku jadi tidak ada waktu buat kamu. Ya gak ngono lah sampean janjian aku wis ngenteni nang kene suwe terus sombong kaya ngono. Sampean iku biyen iku aja ngelalekno jati dirimu. Ora ya wis ngene iki mumpung ulane sik ulan apik ning ulan April. Sawal. Lah ya ulane April. Awake dhewe halal bihalalan ya. Iya Mas Sepurane sing Tebe. akeh ya, Prof. Aku dhewe ya sepurane ya. Sing salah. Aku wis salah Mas sampe aja kaya ngono ngene iki gak enak. Sepurane aku mbiyen ora sengaja nginceng ibuku pas adus. Oh alah. Kok cek kurang ajar Mas. Aku Ora. ya apa ya. Ngene
iki lho. Lak ya isin didelok wong-wong ngene iki. Apa isin ya ora ndek dhuwit to. Ya paling gak iki lek sampe nek cinta karo aku ya dirayu. Oke. Tembang-tembangan. Heeh. Entah. Ge Mas, ge. Apa ge? Ah wis temen to, cah gaul. Sayang, Iya sayang. ngene iki lho, anggere dene sing ngene mesti ngendhok karo giting. Ya kan wong wedok iku saking sayange terus lek dirayu dipuja-puja seorang pujaan hati. Sayang, Apa batang? Apa Mas TB? batang wis mati. Aku ya almarhum. Iya sayang. Apa? Apa Mas? Allah. Kok bisa ya? Kamu diam-diam suka aku. Aduh dudu. Aduh, kenapa Mas? Asam Kenapa uratku Mas? kumat. Aku lagi baca nyanyi canom isin aku. Loh, ya jenenge awak dhewe jatuh cinta kok. Allah. Kok bisa ya? Kamu diam-diam suka aku. Aduh dudu. Kok ada ya? Puji aku selain ibuku. Tembak dor. Aku wis seneng lho Mas mbok rayu kaya ngono kok. Aduh dudu. Tembak dor. Eman ya. Parasio nanggap tarara gak iso kono kaya awakmu ngene iki. Aja kaya ngono iku ngono bapakku. Kok iso? Kita nyanyi lagu yang romantis dong. Ya yang romantis. Tadi itu sudah romantis. Kalau- Saya tuh pengen gini loh Mas. Apa? Lek awak dhewe mek mlaku-mlaku tok ngene kan gak enak, pegangan tangan gak enak. Saya mau ada kursi. Kursi Iya. Oh koyo ning taman ngono kuwi. Nang taman. Kamu duduk di kursi, Iya. aku menjadi kursi terus kamu duduk. Iya. Oke. Oke. Kursi ki mbak biasa, apa jenenge ngene apa ya? Iki jenenge kursi kayu, nek aku kursi pantai. Kowe ora tau ning pantai kowe. Kursi pantai ngene. Lah kok upama awakmu dadi kursi pantai ngene terus aku longgo terus kena bautmu ya apa? Lah sedulu. Kok cepetan. Iya. Ya ampun. Guru ngono. Ojo ditutututin wong kene guru digugu ditiru. Wedi gak iso kuru. Nah, Monitor ketua. Anggota lapor. sing enak to. Lalu coba kita ini semuanya kita pasangan. Kalau dari Cina kita sampai sama Intai. Oh, aku tahu kalau kita dari Eropa Romeo dan Santet. Yo Juliet, Juliet mbahmu. Juliet sayang. Kalau dari Kediri kita bagikan Panji Asmoro Bangun dan Sekar Tarji. Iya. Kalau dari Malaysia kita bagikan Ipin dan Upin. Coba GG Mayor yang Iki wes gelo, Mas. kita nyanyi spesial yang beda. Aku akan menyanyikan lagu dengan bahasa Arab. Ya ampun religi. G Mayor, coba. G Mayor. Ini G mayor, Mas. Oh G Mayor yang gini gitu. G mayor. Lagi ngerti ya. Gitu G Mayor piye? Mau menyanyi apa? Nembang apa lagunya yang religi? Kita nyanyi lagunya yang religi bahasa Arab sayang ya. Yang dari Nisa Sabian tahu? Oke, tahu. Oh, itu ya. Oke. Nembang Mas. Rale lho. Ya ora tapi gak ngeden ngono kok iso. Yo. Sing ayu ben aku ae. Wah, elek kayak ngene iki titele SH lho, Bu. Wah, Apa SH? son horeg.
Ngebruki rahimu terusan yo. Sing penting kan larang ngono. Mulai kok nesu. Gak mau, aku gak mau. Kamu jangan marah, kamu jangan. Tembak. Ayo. Ngenteni. Parasnya nonton sampai ngene. Aja kaya ngono. Aku wis kadung seneng lho. Wis menjiwai. Gila hadir mata fi masa lona isi belah sama Wine. tak ayasna bahub merko kahananku cahayu enteng ono tekaku. Mas TP, religi bahasa Arab lho. Mas G mayor. Ngiri G mayor ora iso lho. Sing salah pianone iki lho. Ya ampun. Gila hadil adra mata fi masa launa isi belah sama Wine. tak ayasna bahub mergo kahananku cahayu enteng Mas G mayor. Gitar G mayor gak bisa gitar. Ora percaya karo kene belas aku. G mayor. Atahia wassalam rindu dia cinta dia inginkan dia Atahiyatul mubarakatus sholawat Thaibatulillah. Kon suwe-suwe tak pongor kon yo, Jangan lupa sholat. Tembak. Kok iso dintenteni kok. Attahiyat wa salam. Allahu Akbar. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa la jabartu birahmatika ya arhamar rahimin nawaitu somagoti alade. Aku nembang lho. Kok iso kon niat sembarang-barang, Mbok sing temen aja guyon. Anu berkait religi. Kok iso doa makan iku mbok sebutno lho, Gak puasa. Cowapo. Wong kok mbok aja guyon sing temen. Ora guyon. Iki aku wis keuangan karo awakmu lho. Ya kangen iki ya apa carane supaya ketemu iku ya apa? Engko bengi aku ning omahmu wis. Sampean teko nang omahku. Ning Apa? iki engko kan bojoku wayahe jaga. Terus Ya gampang. Awak dhewe nggawe kode sandi. password, Password lah. pin. Iya wis ngono. Apa passwordnya apa sayang? Sampean lek kate nang omahku, Heeh. passworde tir. Oh, aku ngomong tir. Terus Terus lek aku jawab tur. Berarti aku tir. aku tur. Kenapa kowe kok kudu tur? Ya wis pokoke aja ngono cangkemmu manut aku iki kode sandi. Aku takon nontet moco ora. Kok iso? Kak, Aku akhir ngomong tir, awakmu tur. Dadi kowe ono ning omah. iya nang omah. Pokoknya aja sampai lali ya. Jebul kaya ngene sampean iki. Ya ampun anakku cah banget. Oh, anakku. Bunda kelakuan ning sini-sini. Anakku. Ora anakmu. Duwe bapak modele kok tahu bulat. Aku kaya iso. Tahu bulate dilat to piye. Bae sampean koyo ngene, Bu.
Mbok wis to Bu, ngene iki aku sungkan dirungokne tangga teparo. Arek cilik, arek bayek. Etok-etok iki etok-etok. Etok. Kuwi mau wis kadung sayang-sayangan barang e. Jare sapa sayang-sayangan aku lu mek tur tok. Aku lu mek tir. Layak saben bengi bar isak. Barisa aku mesti sampean kokon metu. Sampean duwe duit aku mbok kokon blonjo iwak ning gone pasar iwak Gunung Sari kene. Sampean gendaan kene sampean. Bapak iki kurang apa, Bu? Bapak kurang apa? Sing modele kaya labubu. Malah bodu karo kae. Apa? Sopo kae? Modelane lho. Sopo? Kayak sopir Lenve Jayabaya ki. Lah awakmu kok ora lek iki sopir Lenve. Lah modelane terusan ngono kaya bemo sing renek setire ngono. Bapakmu jare kencing manis. Aja kaya ngono sampe mikir dhisik. Piye ngene? Apa alah cacili, alah langsung ben dadi anakku ya, Bang. Dadi apa awakmu kok nuturi ibumu he? Arek cilik ropo kok iso ngarani ibu sing gendaan sing iki ngono koncone ibu. Nyatane sampean Aku berdua. ora arep jangkar karo sampean nek sampean tumindake ra kaya ngene. Wong tuwa ki bayangane anak lek wong tuane apik anake yo apik, lek wong tuane bener anak yo bener. Iya ora? Alah jare sapa? Lah kok jare sapa? Tanggaku kiai anak yo maling. Ora mesti nek bae apik anake apik. Aku apik bab. Kaya ngono lho sampean kok gelem. Sayang diam. Nek ketok angel-angel lebone neh wae. Meneng aja aku. Kawas sampean Aku lebone. mau lebane. Aku robos dhewe. Kurang ajar. Ibu iku gak ana apa-apa le. Iki kok Ora. Bu. Kok kupingku ning mataku ra. Mripatku ning kupingku ra. ya ning sampean ropo he. Ibu ya lapo. Wong ya mek ngobrol. Ngene ae cekaos. Wis, Gelem leren ora? Sampeyan tak laporne bapak. Nek perlu tak viralne. Mbok viralne. Tak viralne nek perlu nganti enek filme. Mbok gawe film judul gawe akun TikTokku lho. Alah, Ben FYP. Nyapa to jak nggih aku TikTok. Maksane kok iso gelem leren ora sampean? Lho, sampean gelem leren mboten? Sik leren perkara apa le? Gak iso ibu iku ya gak lapo-lapo lho nak. Lah mbok laporno bapak terus buktine Ya nggih cah apa? cilik ya Bu. Le. Iki aksi lho, niki saksi. Iki saksi lho. Niki pacaran iki wong nggih. Ojo dadi tumbak dicucuki lho ya. Tumbak cucukan. Tumbak dicucukan. Tumbak dicucuki Tumbak to. dicucuki pitik kok piye? Jenengan leren mboten? Kula isin ngene. Lek perkara isin iku hakmu ning ibu gak lapo-lapo lho. Wes, tak kandhani gak gelem. Sumpah le, aku gak lapor-lapor mek ngingo tok ya. Aja melu-melu. Aja melu-melu. Jenengan titeni lek nganti dhuwur genteng enek clorot abang parane. Nyantet le. Apa? Rudale Iran iki mampir rene ngono lho maksud. Aja dikira aku guyon. Lek nganti ngarep latar enek banyu adem blambang sing hati-hati jenengan wong. Iku tandane bakul es teh kodam numplek. Nek nganti ning ngarep omahmu ana celorot ijo, nyantet aku. wong bakul empring. Empring keprokne sirahmu kuwi kok empring. Wis ora iso. Wis. Iki nek dilaponi bapak. Aja kaya ngono. Perkara bapakmu urusan. Boten. Perkara anak urusane dhewe. Boten. Kuwi tomket. Mbok celon sapa? Tomket. Kok iso? Kok aja kurang ajar. Pak Le iki duduk tomket. Gak iso. Wis ngene lho le sing sabar. Iki aku anu sik ngene ben sabar. Apa? Hah, iku nek ora dikek ngene kinane rasa prei. Arep nyogok. Arep nyogok sampean. Ngene. Tulung kayak ngono ya. Loh, Bandemno ngono lho. Wong kok melete. Mangsane aku wis kurune. ngene. Perkara bapakmu iku dadi urusanku. Awakmu saiki mulai bali. Pancen kula tekati arep minggat teko omah kula. Isin kula ngidek omah ning kene. Loh, ya ampun isin perkara. Kula isin. Ibu ket mau ya gak. Ya isin sampean wong tua gak iso gawe tuntunan. Ora arep dadi anak jenengan ora paten, ora serok, ora sotel. Ora wajan ora melok ora kintil. Iki lho gambarmu. Warok Brojo Musti. Apa? Alah, sogok. Lah. Pari keset jumeneng ratu. Aja kae. Ayo ndang lunga. Ayo lunga. Ora ikut tak laporke bapak. Kasiane kena. Sayang, anakmu ngerti loh. Li terus kaya ngono iki aku terus ya apa bakal? He? Sementing kowe ning omah, penting kok tetep janjian niku. Ojo lali sandine mang apa? Tir. Aku tur. Tenono ya Mas ya. Sayang. Teni ya Mas. Dadah tir. Tur. Sayang. Tir.
Aku balik aku arep kedur. Ya salah hendak. Iya, iya. Olahraga le. Ayo. Hai, jaran. Jajalido, hendo, up. Mosok gonge gak mandek. Ya! Hai! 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 Aduh, duwe anak ora tahu ning omah dolan terus. Gek dolan ning doli. Bapak kan malu. Aduh, sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Bocah cilik ora tau ning omah, bojo ya ora tau ning omah, anak wedok ora tau ning omah, anak lanang ora tau ning omah. Bapak kan malu. Riyo. Awakmu udah ngomong. Aku juga ngomong. Dulur tuweke ya sing ngomong. Nangis tok. Aku ramai bapak sana. Lah nyapa kok mbok masak? Bapak ditinggal kendaan. Mulane ndak diomongne bapak. Gila bapak kaget. Aku itu terlalu kayak ngono bapak. Anak teko bringas teko mendem ijek ora Lah malah jaluk gitu loh bapak. Iso. Pak, kamu tuh dari mana saja? Bapak kan budrek ngerasakan woe ndi mau teh Kula diten pundi, Pak? Kula becak rin. kecak guyon bapak kecak guyon tembak pisan Neh, tembak neh. ngece Tembak neh. ngece Pelurumu ket. Lho. apa peluru dia peluru Ning ning nong ning klon. ngece bapak Ini kalau jadi kandang lo jadi kau mau. Dengan pinarak mriki. Pinarak. Kowe ngamuk-ngamuk setruk kapok malah. piye Mati piye di gula labung gula dah. Jenengan pinarak mriki, Pak. Kowe sing ngomong. Dulur tuweke sing ngomong to. Kowe sing ngomong, aku sing ngomong malah didoni aku malah. Lho, Pak, Lah kok tanam rambut nih? bapake nesu. tanam rambut gundulmu Lah rambut tok jenengan. warok yang ngene iki piye Alon ta wicat dhewe malah ngoman. Mangsamu wedi aku. ora mas mau nesu Nesu. gak Mangsamu aku gue jadi bapak ae lek kereng
Bapak yo aja digethaki, mesakne lho. Alah, gak apa-apa diketaki ndang sek warisane didum. Piye? Sebul melonyo. Walat lho Mas sampean koyo ngono kuwi aja. Jebul melonyoh turunan Antareja sampean iki. Iki. Pak, Apa wae? Ket mau omong nek kakekmu. Kae iki menghimbau untuk yang membawa tas ditaruh di depan. Lah aku mangane ngono bagi yang makan soto warungnya belum buka. kula mboten guyon. Niki Piye? Alep suwikat dhewe sampean. Tangane sampean pesi ngeram lho, Pak. Banyune entek goblok. Piye napa? Aku kok heran ya. herane apa? Lah iki lho benike kok ning kene. Benik matamu. Pak, Piye? jenengan wong lanang Sing ngarani aku wong wedok sapa? Lanang. Brengos. maksud kula Alah brengos templekan ae. malah dijabot dimangsane. Etok-etoke. Ya. Bocah kok nyanyah-nyunyah. Mbok sing sopan karo bapak iki. Aja kaya ngono kuwi. Rasa melu-melu kawan. Aku ki ngandani awakmu. Dulur tuwa. Mestine ki aja kaya ngene. Rasa timbang tak pateni lho iki ta, Pak. Aku pateni. Mas. Idune muncrat. Mboten. Omong nek sing santai. Nggih. Surak keren belas aku. Dek muni santai malah majos. Piye? Muni santai sutune Sing mesin. sabar Pak nggih. Kalau muni neh lho. Rasa mbok rasani mati. Piye? Nika mawon sing cerita. Jenengan sing sabar, pun duka. Kula niki kalih Mas niki matur apa nane. Ngomong apa? Niki wau kula ngonangi bunda. Bunda niku ning omah Ngonangi selingkuh karo wong bunda. lanang. Bunda ho iye. Piye? Oh iye. Oh, ibumu belajar dalang. Ngene, Ibu ibu wong lanang. lanang. Terus ngene lho. Oh, alah tangane kecandra. Ibu Ibu karo wong lanang. karo wong lanang. Heeh. Paham. Pancen ibumu biyen senengane dolanan remi. Kok remi to? Lah ngucut. Ibu selingkuh karo wong liya. Piye? Balen apa? Ibu selingkuh karo wong liya. Ya wis bene. Lho. Piye to iki kok malah wis bene iki? Ya wis ben. Jenengan iki Ngamuk ngono lho. dhuwur lho. Ini rapopo. Ngamuk. Kudune wong lanang ki yo nesu. Sedumuk bathuk sak nyari bumi, cilik digonjak anake gedhe digonjak bojone. Kudune nesu. Berarti Kudu nesu. aku nesu. Nesu no. Lho nesu kok ngomong-ngomong. Nesu ya langsung nesu. Ibumu piye? Konangan selingkuh karo wong lanang, Pak. Tidak percaya. Alah, mosok aku ngapusi. Tidak belum. Tidak belum ya, Pak? Kuwi lho. Sing gak percaya kuwi lho. Tidak percaya. Kula mboten goroh, kula mboten ngapusi, mboten gawe-gawe saksine nika. Roh dhewe. Roh dhewe. Kula saksine, Pak. Ibu iki janjian karo wong lanang. Konangan karo wong lanang kula pas mlebu omah. Lah kok bunda kuwi karo selingkuhane mesra-mesraan. Kowe dadi anake bapak karo simbokmu. Nggih. Aja ganggu gawe rumah tanggane bapak. Kowe aja dadi tumbak cucukan. Kula mboten tumbak cucukan, Ora Pak. percaya. Aku ngomong apa eneke lho, Pak. Niki saestu. Apa bisa aku percaya kata-katamu? Kenapa tidak? Ya. Saestu. Tenang. Nggih. Nek aku ora percaya. Menawi mboten percaya terus Minggat to. Loh. Aku mbok tundungi, Pak. Aku mbok usir. Ngaliyo. Aku ngandani sampean lho, Pak. wong tua iki nek dieman ndak iso ya ngene iki. Awas nek loro ati ngejak aku karaoke, awas sampean. Kok ngejak karaoke. Biasane njaluk melu. Pun jenengan mboten percaya kula kandhani. Ora apa-apa, ora duwe wong tua ora apa-apa. Muga-muga Pak Rasio gelem ngangkat anak awake dhewe. Ya ora gelem pangananmu akeh heramu ademu. Pun mboten apa-apa. Tenang. Goceli ibu ya luput, goceli jenengan malah saya bleset. Enek apa-apane mongso borong jenengan rasane dhewe. Emploken dhewe, Pak. Aku gak melu-melu aku. Anak kurang ajar. Tapi apa ya tenan?
Bojo kula selingkuh, Bu. Selingkuh napa mboten? Wah, kurang ajar tenan. Nunggu kene. Inci. Anak ibu ya kudu ngono, kudu pinter, kudu iso nembang kaya ibu. Nggih, no kan ibunya cantik, lemah gemulai. Ya iya, aja kaya bapakmu didelok teko kono kaya tumbale iram. Mpun ngoten to. Lah tekan ndoko sampe misal blenduk kabeh kene mak mulai nek iki. Lan jenengan nggih purun to, Bu? Ya biyen, mbok kena apa aku biyen kok iso sampak kena bapakmu iku sampak saking cintane karo bapakmu ya metu kene kok ambek cacakmu loro. Tapi ganteng-ganteng ayu-ayu to, Bu? Ya ganteng-ganteng ayu-ayu, kan tanggane ayu-ayu ganteng-ganteng. Loh, kok tanggane bapake? Ya maksudnya nurune lho. Nurune. Napa, Bapak? Sampe niku lapo sih, Pak? Kok teko-teko? Ayan. Lho kok kene? Wong kok aja ditiru lho ya bapakmu lek koyo ngono. Loh, anakku sing ayu dhewe sayang, Nduk. Emak. Bu, Bapak rupane kok kaya ngono to, Bu? Ya ngene-ngene iki bapakmu aja mbok anui. Sesuk gak ngono kan delok bapak. Tapi ora apa-apa. Tunggu, Pak. Guyon maton bengi iki luar biasa. Luar biasane. Dagelane sak percil CS. Kodoke ning ngono. Lah, Kuwi saking sayange lho karo cak percil, Pak. Lho mbok kene. Iya. Yuk, sik nang kene ya nang. kene Nduk, pangku bapak, Nduk. Pangku bapak. Arek wis gede. Iya anak, tapi mbok mbok pangku dudu anakmu Aja dadine. ngono to, Pak. Oh, iso lho. Bapak ngragas ya, Bu? Loh, kedien. Ya ngene-ngene iki bapakmu. Piye? Nggih. Napa? Ya kan iku lapo kok iso pentelang-pentel. Tak culuk konto. Culuk gendeng. Mpun tukaran to, Bu? Napa kok tukaran? Enggak tukaran latihan. Oh, latihan. Latihan ibumu Monggo, biyen monggo, bekase. jelasin. Ibumu bekase Bayangkari. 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 Wong iku ambek bojoku mbok sing sayang. Aja dididik. Napa? Dididik amatamu. Tak culuk. Iki yo kok apa pantes, Apa pantes? Brengosmu iku lho. Apa? Brengos iku mbok sak umume. Lah kok mbok gimbal? Ya sesuk tak kerok. Heran, aja mbok kerok. Kapanane mbok kerok kon ngambung aku koyo diambung welut. Enggak welut, Bu. Lah saking lunyune, Nduk, gak ono brengose. Mulut matamu, mulut. Apa? Dina apa saiki? Dina Minggu sing tak tunggu. Ditakoni sing temen aja guyon. Iki wayahe sampean jaga lho. Jaga apa? Ya jaga gerdu. Lapo gerdu dijaga? Masalah, ya biasane wong kampungku ya apa njaga keamanan. Dina ning iki aku ora jaga. Ya apa balenono? Dina iki aku ora jaga. Gak jaga. Loh tidak. Gak iso aku mau wis telepon Pak RT kok iso. RT wis tak telepon. RT piro sing mau telepon? RT 9. Iki RT 8. Mosok pindah Pak Dewi. Lho ora ngerti, sing RT 9 omahe kadol. Kok iso? Gak sampean kudu ngalih teko kene. Lho omahe sapa kok ngalih? Lho, Ya sesuk lek ngalih wis buyar. Iki urung wayahe bar. awakmu iku Pak ya. Saiki wayahe kumpul karo tangga-tangga jaga rondo. Aku wis omong RT. Gak iso. Iso. Loh. Gak wis sampean saiki ngalih. Mah. Ya ampun aku lak ya gak iso tur ngene iki. Lho tur apa? Enggak. Tur apa? Dudu apa kok? Empun ngoten to, Pak Bu. Kula isin lho mengke disalang tangga-tangga nikah. Isin apa kok budal? Ya maksudnya ki wis aku wis gede lho, Pak. Masa ya tukaran bapak karo ibu dolan ke tangga-tanggane padha nyawang lho, Pak. Dino iki aku pengen turu omah. Bolak-balik bendino sangger malam Minggu turune gerdu. Aku pengen turu ning omah. Iki kasurmu. Gak iso Pak, aku isin malan karo tangga-tangga lek wayamu jaga terus kon gak jaga. Sebagai wong lanang tanggung jawabmu iku ya apa? Sing tangga omah genti aku karo anak-anakku. Wis aku wis ngekei duit keamanan. Wis tak tukar
tukane rokok kabeh tak tukoke. Mbok sogoki ngono berarti asline kan kowe kon sing jaga. Sopo bene gendang liyane. Nggih, aku turu kene. Kon berarti gak gelem jaga. Yo ben kowe gelem jaga. Nak, Dosa sampean, Pak. nak. Belum. Aku melok ibu apa melok bapakmu? Melok ibu wae. Melok aku ae kon kok lek jejer bapakmu sok koyo sampel. Ayo. Mangko. Kok koyo ngono. Sekol. Kon gak ngurus kon wis. Kon yo titenono kon golek ya aku titenono kon. Ben, aku ning kene menawa ana kucing apa tutuk selesai. Bletak. Matane asal pas. Nek kok setengah diglowong. Dawane kaya pas to. Keturu lalalala. Rewong desa lho, Mas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Di mana? Mas, ojo dawa-dawa. Aku arep berhoi. Oh sayangku, kamu Potongane nek turu malah kaya kulkas. Paling wong lemu iki pancen wah. Ning iringan kena gawe guling, ning ngisor kena gawe kasur, ning dhuwur kena gawe selimut, keloni setengah jam ning sikil iso kram rasane. Keril mas. Dur. Aku tak ngetir ya. Aku ndang tidur. 17 tahun ke atas. Merem kabeh. Nyuwun adik ora. Mas Regi. Sayang. Jangkrik keliru wau. Mas. Endase. Semangatku iki lho warai. Kira tak ukur sik iki. Lepak. Ala pengen. Sorry bro. Nah, sayang. Dalam mas Aku tak ngetir ya. ndang tidur. Nah. Sayang, Dalam. sesuk mbok dicukur. Aku sugi. Papi. Jangan kasar. Adur. Kalem iki calem kuwi gawanan iki. Mesti
hatinya keras. Sawedok lho katanya iso bal-balan lho. Wis ora raket blas. Mbok sing apik iki kaya katanya wong lanang. Mos. Tak kira ngen buntut. Sayang, aku tak ngetir ya. Tak tidur Mas. Atir-tir. Dur. Nah, disirah toh. Isabella. Gaudi. Ninggune penyanyi sapa to jadi? Dur. Atir-tir. Dur. Nah. Dur. Geting aku. Aku aja suwi-suwi lho. Aku sale sayang. Sombe nek lakon jadi bojoku, kamu minta apa? Masa salah omah. Sikile kaya jahe. Aku tak tahlilan sih ya. Gak ngerti parasio. Piye? Andang tahlilan. Apa? Parasio. Dirtur pisan kas, ganden dasmu pecah. Mablak. Tur. Galak Tur. Bobo! Bobo! Tembak tur. Tembak. Ayo, turun. Ora Mas. Bobo! No! Bapak Ora bapak. ganteng dewe. Bapak ganteng dewe. Bapak ganteng. Cilik kok bukan. Kira. Awak dhewe gagal ngetur. Menengok. Ono lek tir. Pak, lungguh kene, Pak. Sampai lah pokok mendeleng koyo ngono, Pak. Dina niki kowe karo aku pegatan. Kamu Cin ana wong pegatan lho, Mbak. Ini apa nyanyi? Apa Kowe pengen nyanyi juk? aja? Lah terus apa Pak aku kok sampean megat? Kowe karo aku dina niki pegatan. Gak iso
Sing sabar Pak iki mau mek godane wong omah-omah. Kowe kuwi sing godhone. Ora sumpah lho. Alah yo kowe kuwi sing miwiti. Sepurane Pak. Aku sing salah yo. Aku ya sepura. Iki nyapa? Iki gak Iki nyapa? gak halal bihalal. Alah jalan golmu. Sepurane sampean aja ninggal aku ya, Pak. Ora iso. Dilari kowe karo pegatan. Wah, kudu pegatan. Pak, terus aku lebo pegat terus aku gelandangan turun dalan aku terus melok sopo. Ora apa-apa. Kowe nyapa perkarane dinane iki tak pegat. Apa? Mas TB. Aku cinta kamu, Mas. Aku terlanjur kamu nodai loh, Mas TB. Ayo lagi dong, Mas. Dur. Mas TB. Yuk. Mas. Aku sudah lama lo cinta sama kamu. Kenapa sih kamu kok gandeng sama itu? Anu sepurane aku lagi ikrok luru. Mas. Ayo lagi dong, Mas. Mas. Aku masih kuliah. Mas TB. Bujuk. Mas TB, aku sama kamu, Mas. Pak, sadar, Pak. Enggak, aku sudah lama suka sama Mas TB. Aku lo tiap malam di video call sama Mas TB. Ya Mas TB, cium dulu Mas. Mas. Anu sadar Kang, sadar Kang. Bojomu lho. Pak Heleng, Pak. Aku bojomu. Enggak suka, aku nggak suka wanita, aku sukanya pria. Sumpah, ojo. Mas, Ojo, sadar Kang, sadar. Sadar. nggak bisa. Aku sudah terlalu cinta sama kamu. Pak. Lama-lama. Cici. Mas, lu. Balura. Tolong Balura. Sama gue siapa kamu? Halo, Balura. Enggak ada balurah. Ih. Gosek. Ngaten Gusti Jam. Niki Gus Idam siapa Gus Idam? Iki Mbah Lurah. Balura. Niki bojone Probo Edan. Mas TB sini. Iki lho balura niki lho balura kok kadang. Balura siapa? Balura dhewe. Ya ampun, Balura jadi Galatama. Siapa? Gala japo. Lego. Wis wayahe oleh waras. Enggak, saya enggak gila. Cium dulu, Mbak. Mari nangan apa awakmu? Ya ampun. Kamu cakep deh, Balura. Wis Apa? wis wayahe waras. Enggak bisa. Iki nek gak iso diapakno arek iki. Aku enggak mau dia apa-apain. Ngene. Pripun Mbah Lurah? Garik. Nggih. Nah. Kok malah Iki lho barar. kowe iki nyapa? Ben gak udan. Wis terang. Ngene. Wis cemple. Siapa jemple? Saya bukan jemple. Saya itu lah jemple kalau laki-laki. Saya perempuan. Mita. Aku bayangno nek ngene terus sampe coba ya opo iki. Kapan mulai ini? Lah, Enggak usah pulang. sadar ya. Sadar. Ayo, Oh, temenan wis. Keliru awakmu. Wis. Sadar ya. Sadar. Waras. Sebab nek gak waras, dor prese gak dibagi. Wow. Berarti pada saat ini lagi dorpres. Lagi dorpres.